warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula lan kanca-kanca sedaya saking kelompok kalih kelas kalih welas MIPA kalih. Ing mriki kula lan kanca-kanca badhe nampilake pamentasan ketoprak kang duweni irah-irahan ande-ande lumut. Saderenge tepangaken kula Nur Wahyuni minangka narator. Salajengipun Riris Monica minangka sutradara lan widodari. Salajengipun inggih menika Rizky Gunawan minangka ande-ande lumut lan Pandi Asmoro Bangun. Salajengipun inggih menika Amelia Sabrina Ananda Putri minangka Klenteng Kuning utawa Dewi Sekartaji. Salajengipun inggih menika Tino Sugiarto minangka Klono Mudo Asmoro. Salajengipun inggih menika Febriana Putri minangka Putri Darwati. Salajengipun inggih menika Muhammad Junaria Rizky minangka Patih Klonopati. Salajengipun minangka Wahyu Lestari. Salajengipun inggih menika Wahyu Lestari minangka Klenteng Kuning. Salajengipun inggih menika Jihan Ika Malek Meilandari minangka Klenteng Biru. Salajengipun inggih menika Feti Maulida minangka Klenteng Ijo. Salajengipun inggih menika Rahayu Pangestuti minangka Mbok Rondo Telasih. Salajengipun inggih menika Resa Almiana Putri minangka Mbok Rondo Dadapan. Salajengipun inggih menika Bagas Yulianto minangka Bejo utawa Pak Somo. Salajengipun inggih menika Endang Afritasari minangka Mbok Semi. Salajengipun inggih menika Andika Yuda Pratama inggih menika Yuyu Kangkang. Salajengipun inggih menika Lia Indah Cahyani minangka Klenteng Ganyong. Salajengipun inggih menika Sri Mulyati minangka Warga. Salajengipun inggih menika Niswatul Amara Wardani minangka Bakul Sayur. Sugeng Hamirsani. Kadadosan negeri engkang gemah ripalo Jinawi inggih menika Kerajaan Jenggala. Kerajaan Jenggala duweni raja inggih menika Panji Asmoro Bangun. Dheweke duweni garwa inggih menika Dewi Sekartaji. Nanging ing sawijining dina ana raja kang pengen ngrebut Dewi Sekartaji inggih menika Klono Mudo Asmoro saking Kerajaan Kedah Sinawung. Ananging Panji Asmoro Bangun ora gerem garwane direbut. Mula dadekno Kerajaan Jenggala lan Kedah Sinawung perang. Ing sawijining peperangan Panji Asmoro Bangun dawuhi garwane Dewi Sekartaji supaya bidal saka Kerajaan Jenggala.
pangeran. Ana apa, Jo? Kerajaan kita diserang kali kerajaan musuh, pangeran. Apa iya? Kerajaan ndi sing wani nyerang kerajaanku? Kerajaan Kedah Sinawung, pangeran. Kedah Sinawung. Nggih, Leres. Yen pancen ngono, siapke prajurit kanggo nyerang balik kerajaan Kedah Sinawung. Siap, pangeran. Diajeng Dewi Sekartaji. Kahanan ing kerajaan iki saha ruwet. Kowe becik, kowe lunga saka kene. Inggih Kang Mas, nanging jenengan kedah janji bakal madosi kula nalika perang sampun badhe. Percaya aku, Diajeng. Inggih Kang Mas. Pangeran, pangeran. Pasukan sampun ting medan pertempuran, pangeran. Yo wis, ayo melu aku. Ganyang. Pripun Kanjeng Putri? Ayo melu aku lunga saka papan kene. Nggih Kanjeng Putri. Kula nderek jenengan. Sing saya Kanjeng Adipati, nyuwun pangapunten ketinggalipun wonten ingkang dipun penggalih. Salebetipun manah monggo kersa dawuh dumateng Ronopati. Ronopati. Dawuh dalem Kanjeng Adipati. Apa kaya ngene rasane wong nandang uyuh? Mangan ora doyan, lungguh ora jenak, turu ora penak, anane mung kansa kelo-kelo. Dewi Sekartaji, besok kapan aku bisa nyanting seliramu wong ayu? Kanjeng Adipati, Parono matur prokawis. Prajurit kula ningali yen Dewi Sekartaji mlayu menyang dusun Telase. Apa iya? Yen pancen ngono kuwi, aku kudu ndang rono golek calon bojoku. Kang Mas Dipati. Rene Yai Durwati. Apa Kang Mas? Yai Durwati, iki mau mentas saka ngendi wae? Kula wau saking Taman Kaputren. Dene kula sowan mriki, kula njaluk didhawuhke karo Kakang Panji Asmara Bangun. Yai Durwati, ndonmu ketemu kapan? Mau bengi Kang Mas, kurang luweh tabuh 10, kula banjur nglilir manggih guling. Yen ngono kuwi, kowe jebul mau ngipi Yai Durwati. Inggih Kang Mas, aku njaluk didhawuhke ya Kang Mas. Iku mengko dhisik ya Yai Durwati. Aku kudu ketemu dhisik karo calon bojoku. Inggih Kang Mas. Klonopati, ayo ndang budal. Kanjeng Adipati, kula nyaranken supaya panjenengan membo-membo supaya Dewi Sekartaji boten saged menali panjenengan Kanjeng Adipati. Bener omonganmu, Dik Klonopati. Tapi aku kudu membo dadi opo? Iya Kakang wae Kang Mas. Kula krungu yen ning kono ana kali sing jero. Kang Mas bisa nemu ning kono, sapa ngerti Dewi Sekartaji liwat ing kono. Yen pancen ngono kuwi, aku kudu enut saranmu Yai Durwati. Inggih Kang Mas. Klonopati, ayo ndang budal. Nggih, Kanjeng Adipati. Lagi boten ngertos ya pangeran. Waduh, bari. Jojo, kosok Jojo. Kayak mau mangan wadon pangeran. Ayo Jojo karani Jo. Nggih. Nuwun sewu, Mbok. Monggo. Kowe iki sapa, Le? Kula palu boro, Mbok. Niki daerah pundi nggih? Iki jenenge alas dadakan. Kowe iki kok tekan kene arep ngopo to? Kula badhe boro. Anake kula teng mriki nyasar, Mbok. Alah pikire nyasar. Ya wis. Tenimbang kowe duwe tujuan sing jelas. Kepiye nek awak-awakmu niki tak dadekno anakmu, Le?
sih. Niki mbok rondo dadapan gandake sayembara. Luru bojo kanggo anake ande lumut. Sing gelem mara ning omahe mbok rondo dadapan. Matur suwun. Duh, anak-anakku kudu melu iki. Sapa ngerti, salah sijine bisa kepilih dadi bapaknya di lumut. Angel kuwi, Mbok. Apane sih angel? Aku krungu yen omahe Dora di depan kuwi adoh, karena kudu liwati kali. Lah ini kali kuwi ana penunggune. Kok tak anak dedekno tunggal piye, Mbok? Hele, gak percaya aku. Pokoke salah sijine anak-anakku kudu iso dadi bapaknya di lumut. Nek iso ya kabeh, nek ora iso ya siji wae. Wes abi bali mulih aku. Ya wis kono karepmu, Mbok. Anak-anakku sing ayu-ayu, rene nduk. Nggih, Mbok. Ana apa to, Mbok? Kok ketokane ganti-ganti banget. Kowe ngerti ora nduk? Ana warta sing penting banget. Waktu napa to, Mbok? Kowe ngerti apa ora? Mbok Rondo dadapan duwe anak sing ganteng banget. Jenenge iku Andi Lumut. Lah iki dina Andi Lumut iku lagi golek garwa. Lah kira-kira awak-awakmu iki gelem apa ora nek tegatoke karo Andi Lumut? Andi lumut iku lho. Ya aku mesti gelem to, Mbok. Karena aku paling ayu dhewe, kan mesti aku sing paling ditampa. Ya jelas aku to, Mbok. Walah, Ya aku to, Mbok. Dan aku sing paling nom dhewe. Kowe iki kuatan adikku. Ya kowe kudu ngalah kaya dayumu iki. Ya mesti aku sing ditampa. Ya nggak iso ya aku sing kudune ditampa. Wes, ora usah tukar padu. Anake simbok kan ayu-ayu. Mending kowe saiki mboyo lunga dandan kono sing ayu-ayu. Ya ngono, aku karo adikku iki tak shopping dhisik ya, Mbak, tak perawatan. Iya wes kono lunga. Tak lunga dhisik ya, Mbak ya. Iya, Nduk. Ayo. Iya. Mbak, kula badhe matur, Mbak. Arep matur apa? Apa nyakumu wis rampung? Sampun, Mbak. Kula pengen ndelok bayuku, Mbak. Lah kowe iki jene kok pengen melu ndayumu iku lha apa? Wes namah wae. Lha wong umbah-umbah nak pojok ora isih sak gunung ngono kok akeh melu ndayumu barang. Wes go nak omah wae. Lah wong kowe melu ndayumu ya percuma, paling yo andi-andi lumut ora gelem karo rupamu. Kula mau nonton wae kok, Mbak, mboten napa-napa. Bocah dikandani wong tuwa kok kok. Kula janji, Mbak, mau nonton mawon. Yo wes, tak pancet kowe iki sedo pekok. Yo wes tak izinno. Nanging yo ono syarate. Piye? Gelem apa ora kowe? Syaratnya napa, Mbak? Syarate kaping pisan kowe kudune kudu gelem tak dandani. Kaping loro sadurunge lunga ngalo. Umbah nang pojok kono, umbah isik nang kali kono. Nggih, Mbak, turun. Yo wes tani nang kene sedelo, simbo tak juga udah sik. Nggih, Mbak. Wes ayo dung ngadeg tak udah isik. Lha nek ngene kowe ndak yo ayu wando, ora kok ndek mau. Cah wedok kok rembes kok 3 tahun ra diadu simboke. Nek kenisan. Wes ayu.
sing ngatur. Ibarate wayang iki kene karing lakoni. Sing penting ora lali ning usaha lan ndonga marang Sang Kuwasa. Kang Mas, aku kangen sliramu Kang Mas. Kapan aku bisa ketemu karo Kang Mas Panji Asma banget Kang? Sabar. Tapi masalah juga mendapat. Jadi panjenengan pikiran berwane jenengan. Andre kene yang ubah-ubah. Supados saged derek teng daleme andi-andi lumut. Iya Nyong, bener Kandang. Kula pamit wangsul Kanjeng Putri. Iya Nyong, hati-hati. Nggih Kanjeng Putri. Nduk. Wis apa? Iki cair. Aku iki widodari. Kowe iki napa sedih, Nduk? Kula mboten napa-napa widodari. Daripada kesedih ngono, aku rak tega. Tanggono niki pusaka. Pusaka iki jenenge pusaka sedolanan. Kanggone kanggo kebajikan. Tanggono, Nduk. Matur nuwun widodari. Oke. Iki bojoku mang neng ndi leh. Duh. Ayo. Oh. Wah. Wonten napa to Pakne? Nggih. Tak kandhani ya, Mbok. Nggih, pripun Pakne? Ngene lho. Awak dhewe iki dhek wong sing dituakno nang desa Mlese kene ya. Nggih. Nah, awak dhewe iki dune ya iso dadi panutan ngono lho, Mbok. Iso jaga omong sak omong, iso jaga laku sak laku ngono, Mbok. Pakne, kula niki kan mung tiyang wadon. Yo manut mawon kali kekarepane panjenengan to Pakne. Ah, ya wis nek wis muda. Nah, saiki awak tak takon. Anggone aku arep kowe dadi bojo iki jane wis pirang taun lah. Yen saka ilengku, wis ana 12 taunan Pakne. Lho. Kok wis suwe nang ngono lara? Wis 12 taun lho ya, Mbok. Ana apa to Pakne? Takonanmu kok beda karo saben dinane. Apa yo kowe arep rabi maneh? Apa kowe arep golek sing luwih saka aku? Pakne, aku iki ngrumangsani nek aku iki wis tuwa. Ora kaya biyen nalika isih enom, dasare isih rasa. Nanging, apa yo kudu kowe golek sing luwih saka aku to, Pak? Ya Allah Gusti, nek mutung ya Allah. Ngene lho, Mbok. Ade bojo kowe tak nggo selawase lek. Ngasih kupute jagat. Lah, sing tak takoni lho meng siji. Gayane yaene 12 tahun kok ora dikeki anak iku lho. Iku sing tak bingungi, Mbok. Ngono to, Pakne. Pakne, yen perkara anak kuwi ora kena disuwun, lan ora kena ditampik, kabeh kuwi ana sing kuwasa. Dene kula lan panjenengan kuwi ibarate wayang kang ana dalange Pakne. Lho. Yo ya, Mbok. Ya wis ah, tanut sing gawe urip ae nek ono. Lah, saiki nek kowe ditari ngene piye? Kowe milih anak lanang apa milih anak wedok? Yen aku entuk milih, aku yo milih anak lanang to, Pakne. Loh. Anak lanang beda karo gegesanku. Beda kepiye to, Pakne? Yo enak anak wedok, Mbok. Anak wedok yo bakal mesti pengertian karo wong tuwa. Lah anak lanang, wah geleme mek njaluk dhuwit bloko, nek ora dikeki yo malah ngebri wong tuwa. Niku piye, Cek? Pakne, anak kuwi mung kari wong tuane anggone didik. Yen wong tuwa seneng nasar nusur tumindake, anak yo melu-melu. Wes, aku tak mulai njupuk sego karo kowe. Lah. Yuket mau orang njupuk sego lah ya Allah, banget tenang kok Caca. Wis lanjut rodan ae apa enak. Ayo, rene adik-adikku. Bayu. Loh.
surup-surup lunga iki merah. Duk. Ora ana sing baturi sisan. Sik, minum sapa? Kene Pak, nami kula niki kelenteng abang. Kateng abang. Lah iki, Nami kula kelenteng ijo, Pak. sing ijo. Lah iki. Nami kula kelenteng biru Pak. Lah iki cah telu ya nek wong pira? Ya anake wong siji to Pak, masa ya anake tanggane. Wah iya rek. Sa, kowe wong telu iki ambil apa jane? Surup-surup kok metu ra elok ta wedok? Ngene Pak ngene. Aku iki karo adikku iki saka desa Telase. Betine iku arep menyang desa Dadapan. Perlu unggah-unggahi baguse ande lumut. Sampeyan ngertos ande lumut, Pak? Sik, tak mikir sak. Eling-elinge. Ande lumut. Wah, iya, Dok. Ono. Nang kono Dadapan iki wonge ya. Ketoke ya, wis saya boro iku ya ora. Pak, apa ya bener? Bocah iku bagus tenanan. Ketoke ya bagus tenan. Piye? Kowe ape ono saiki masa? Wis suruh kok, Dok. Iya, Pak, wis suruh. Iya, Pak iki. Aku lan adik-adikku tak nginep nek wis sampean. Sasa, omaku adoh kono rek. Kene apa Srodana, gelem apa ora kowe? Iya iki kok turu pasane pos rodan. Yang wedel berundang, Pak. Punya ngomong edan piye? Lah aku perawatan udah pada kacet kabeh. Ora rasa kuwatir iki sing dogong Pak Somo. Iya iki. Dalan sado. Yo wis ra apa-apa dunia dan lumut. Yo wis, Pak. Aku lan adik-adikku nginep nek pos rodan iki dhisik. Ayo wes, dang sare kono, Dok. Suruh. Iya, Pak. Matur suwun. Wis turu, gatok iki. Awane adem, bojoku lah ora ono petok. Wah, tak melo dusel ah. Nak. Wong iki mau ning ngendi wae yo. Ana lagi dicukuke sego malah hilang. Wah, ditambah bayu tangi aku Dina manong ndi? Ya cuma ayo, Dok. Weh. Wah, ora ajar ada matur suwun opo piye? Iku lho, Mbok, mang ana cah wedok tak tuwungi, mang segene wis teka ya, Mbok. Ngene lho ya Allah. Iku mang tak baturi, cek yo ora salah aku. Ngono saiki ngono. Ayo beli. Aja dhewe apa ya Allah, sini-sini wae. Wiwit esuk nganti sore ngene ora ono wong liwat blas. Lho, kae kita ana cah wedok ayu-ayu. Sik ah tak ndelik dhisik ah. Ayo, rene adik-adikku. Ande Bayu. Lho. Karine kae kok banjir. Piye anggone kene nyebrang? Iya Bayu, piye iki? Ndek ora iso liwat. Aduh, piye iki? Mikir. Hahaha. Kowe aja padha wedi karo aku, cah ayu-ayu. Kowe iki bangsane apa ta? Rupamu kok medeni wong tenan. Aku bangsane kewan, dene jenengku Yuyu Kangkang. Lah jenengmu sapa cah ayu-ayu? Jenengku iki Klenteng
padha mrene arep ngopo Cahayu. Ngene lho yuk Kakang. Aku lan adik-adikku iki arep penyang yang bisa dadapan. Perlu uga-ugai bagus ande lumut. Tapi kaline kok becet. Aku jalan tulung sebrangno. Mengko tau kae duit sanjalukmu. Menteng abang, yang duit aku ya ora butuh ha. Yuyung duwe duit nggo lapo? Ndak teles kabeh. Lah njaluk apa-apa to? Gampang-gampang opae. Lah ya gampang dirapa? Iki abang capitku kiwa tengen. Kari kilo mau kono. Ih, piye aku capit ya aku. Piye iki? Prana. Piye iki? Tapi nek ora kono, yo ora iso liwat. Yo wes, kene jalan iku yo Kakang wes nyebrang kok. Yo wes, demi. Yo wes yo Kakang. Aku lan adik-adikku gelem nanggung capitmu kiwa karo tengen. Ya wis ndang nek gelem rene ya. Iya beneran. Kok Bune? Ya wis mrene nyedak. Dia mau wabune wangi-wangi kok saiki malah gak enak. Lho, jebule ana wong nggawa batang. Sapa jenengmu lek wong elek? Jenengku Klenteng Kuning. Lah jenengmu sapa? Jenengku Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Mbak Yuku mau padha mbok sabrangke. Saiki genti aku tulung disabrangke Yuyu Kangkang. Lho, lah bayumu mau wayu-wayu wabune wangi-wangi kok. Kowe ambung kowe salah, ambungmu gak enak. Mau aku nyebrangke. Yen kowe ora gelem nyabrangke ora apa-apa Yuyu Kangkang. Deloken iki. Pusaka sodolanan. Tak taman. Waduh, mati aku. Kowe iso nemu koyo ngono iki. Jalan kene. Ampun Yuyu Kuning, mertobat aku ora tak bolani maneh. Kowe tak pangapura. Nanging yen mbok baleni meneh aja takon dosa Yuyu Kangkang. Iya Klenteng Kuning, ora tak bolani maneh. Ya wis ayo tak sebrangke. Andi lumut iku piye? Wis ana 40 dina. Wis aku bingung piye karepe ade lumut iku. Wis mbah. Kula nuwun, Mbak. Monggo. Sapa iku ya? Alah, ayu-ayu iki sapa kabeh jenenge? Nami kula niki Klenteng Abang. Klenteng Abang. Lah iki sapa jenenge? Nami kula Klenteng Biru. Lah sing paling iki? Klenteng ijo, Mbak, sing paling nom dhewe. Alah, ayu-ayu rene iki arep ngopo to, Nduk? Ngene, Mbak. Aku iki karo adik-adikku iki arep unggah-unggahi ande lumut. Apa yang unggah-unggahi putraku ya, Nduk? Nggih, Mbak. Tapi gelem ora tak tesik. Lho, tes, Mbak. Aku ya jelas gelem, Mbak. Kabeh ya tak lakoni demi ande lumut. Ngono ya bagus tenan. Tapi tenan gelem ya, Nduk? Ya jelas gelem to. Apa ae tak lakoni. Ya wis rene kabeh ayo do beres. Ayu-ayu tenan. Saiki, Nduk. Kowe tak tes joget. Ora tau joget lho. Apa meneh aku Mbak gak iso. Ojo lah. Piye iki? Alah, iso-iso jare mang ngarep apa
wae demi ande lumut. Ya wes, gak apa-apa. Demi ande lumut, Mbak Yu. Ya wes lah. Demi ande lumut. Apa wae bakal tak lakoni. Ya monggo do monggo, ayo do mengarep. Ayo musik. Ayo goyang, go. Yo konco enggise gembira alera plera prayune segara Anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata halo praune wis nengah biar banyu pingalan ora jemu-jemu karo misi pengguyu ilangake rasa luka lesu ati jawel majuku wis sore wit kelopo katon awe-awe rayo kane pecetani wae dene seso-eso kumandang nyambut gawe asik goyang go. Walah, jebule ya do padha pinter joget. Ya wis Duk Cahayu Ayu, kowe iki lulus tes pertama. Saiki ya, Nduk. Sapa sing arep dhisik unggah-unggahi Ande lumut? Ya mesti aku ta, Mbak. Aku sing paling tua dhewe ning kene. Ora iso Mbak Yu, aku sing nom dhewe. Ya jelas aku to. Hehehe. Kowe kabeh iki hadiahku. Ya otomatis nyala karo Mbak Yune. Ya aku dhisik. Ya wes. Age. Ya wis rene Cahayu. Alah bocah yo ning ngene rene, Nduk. Putraku si ande lumut temuruna anak putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane kunting abang iku kagak di asmane kok boten purun Nduk boten purun Nduk walah ngapurane ya Nduk Cahayu kowe malah ditolak ora ditampa karo ande lumut. Bener wong lanang kurang ajar. Ayo ning ngene ae ora ditampa. Diarani bekase yuyuk kangkang. Mripatmu kowe bermasalah. Ya wes, Mbak, aku mulai. Ngapurane ya Nduk. Ayo. Biar rasane Cino wah. Enak. Kowe, ora usah karo Mbak Yumu. Tadi lawan nganti kowe ketompo.
boten purun melih. Kula boten medhun Alah piye lah lele. Sayu sisane siyo Aduh nduk. Piye iki Cahayu kowe padha ae ditampek kaya Mbak Yumu. Walah piye to, Mbok? Masa aku kok diarani sisane yuyu kangkang? Bener nek wong ora waras iku kurang ajar. Ngapurane ya nduk, Cahayu aja ngamuk-ngamuk. Ayo sing paling pol-polan. Tenang bae ijen aku. Aja sambung dhisik. Kowe ora tau adus, ora mungkin gak ketampa. Ayo aku to. Wes. Ayo nduk rene. Du putraku si ande lumut temuruna ana putri kang nggawi putri tele sing ayu rupane Klenteng ijo iku kang dadi asmane kok boten purun Ibu kula boten medhun padha Ayu sisane siyo kangkang aduh piye iki aja nangis to Cahayu Makane, kowe
dene naminipun Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Kula nyuwun pangapunten sagede-gedene Dewi Sekartaji. Kula boten ngertos ya wau iku. Mboten napa-napa, Mbok. Diajeng Dewi Sekartaji. Dene wis rampung. Mbok rondo tak kersake boyong ana jenggala. Saiki kondur ana tambak boyong. Inggih Kang Mas, kula manut jenengan. Monggo.